Alah, alah, alah. Meneng wae to, sing penting ki manuke keneng lho. Lho, alah, masang lidine kaya ngono ora gelem. Cerewet to, cerewet-cerewet temen. Ora gelem. Manuk kuwi pinter. Manuk to aku wis to. Wis, karepmu karepmu. Wah. Iki kok ngene iki Mas Bro ya, manuke mencrok dhewe ning ngene iki numbur. Ora percaya buktene iki lho. Reh, keneng ya. Lidine dicekeli mencrok dhewe. Eh, ben melok kancane neh ya. Tuh. Assalamualaikum Mas Bro, sahabat sedulurku sedunia dimanapun berada. Jumpa lagi dengan saya Mercon APS Bulang Lubuk Linggau. Mangkat irang balik geseng Mas Bro ya. Saiki balik geseng mergo panas banget Mas Bro ya. Panas meletek iki Mas Bro. Ndase kaya sigar. Pada kesempatan kali ini kita akan menjebak burung cucuk udang Mas Bro ya. Dan seperti biasa sebelum mulainya, yang belum subscribe silahkan subscribe, nyalakan tanda loncengnya juga supaya tidak ketinggalan notifikasi video-video di berikutnya. Dan yang sudah subscribe saya ucapkan terima kasih yang sebanyak-banyaknya Mas Bro. Semoga rezekinya Mas Bro tambah banyak, tambah melimpah, dilancarkan segala urusannya. Oke lah Mas Bro, kita langsung saja mulai menjebak burung cucuk udang Mas Bro. Halo, wis nek gru masalah jebak-jebak mana? Cucuk udangi serah nih aku lo. Dah lah, koyo iso-iso. Alah alah, kuwi lo kerjaan kuwi cili, aku cili. Lah aneh di nian masang mana enak di mentrok nengono kayak mana enak kono kayak mau oh sekarang mula anggitmu apa darahnya aku kerasa mikat ya lah yang jajal wah Mas Bro mana tuh aku penak penak esok penak tengklek mau amblek wih jajal keneng ora iya Mas Bro masang mana itu udang yang kono apa darahnya aku kena bermikat terakhir ya lah kayak pinter-pinter kok jajal pasang neng kono dulu teh lundung lah bukti nih lah rasa guru uprus wae orang oh, rasa guru uprus lagi aduh kesaktian aja ini memang wih ngecak aduh kesaktian Mas Bro sampai Mercon ABS. Oke kita turuti Mas Bro, kita simak dia masangnya kayak apa Mas Bro. Neng dinian manuk itu udang nih lo apa cilik sih berangkang iki iki ya lah rasa cerita kayak cilik kayak cincilianmu lo umbelen perjalananku kati manuk wih. Ini gila pasang ini gila belundung kok. Nanti kene iki. Oh ya sih, cok jegur cok. Lah kok malah ngajari aku jegur mata. Jegecek ndas mung pisan iki. Aku iki. Lah sing arep masang iki sapa? Oh iya sing. Dapat iki bagan ngene iki panggah aku tau kina. Ya. Jare pinter Mas Bro ya, kaya apa nih yang arep masang iki. Tenang no pikirmu, kudu nang kono karo ngopi karo santai. Alah. Manuke ora tertinggal belundung. Lah wis ora tenang aku sembel. Aku ya abot nih karo kowe iki, Cuk. Tenan, kowe iki lho kan biyen pangkah goblok. Alah. Kowe saiki sekali iki dibuktek nek darane aku upus. Yalah, yo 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 Mas Bro ya. Didelok iki Mas Bro. Iki. Lho. Lho. Lho alah alah, kur jukur koyo ngono ae. Biasane goteh ae. Dek meneng kene iki lho, Cuk. Nang kono kuwi. Alah. Arep mbok pasang. Yo iya. Kita simak Mas Bro. Cara kameramen masang Mas Bro. Lah, halah halah halah. Meneng wae to, sing penting ki manuke keneng lho. Lho. Apa ya keneng tenan iki, Go? Coba caput ae asu. Keneng karepmu ora keneng karepmu, nek keneng sing penting pokoke iso guyu Mas Bro. Kuwi coba capune to. Wis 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 wis. Pasang ngene iki. Wet wet.
Alah, masang lidine kaya ngono ora gelem. Cerewet-cerewet ora gelem. Manuk kuwi pinter. Manuk to aku wis to. Wis karepmu, karepmu, karepmu. Karepmu. Masang ini iki ngono wis lah lah lah. Yalah, karepmu, karepmu. Lundung-lundung kok iki manuke ya. Rasa angel-angel lek gur mikat manuk kaya ngene. Wih, sajake. Kerjananku kelas sik cilik mentik lho iki. Sajake pinter tenan Mas Bro kameramen iki. Mikat. Sumbar men lho. Mercon ABS baru kali ini Mas Bro disumbarin orang sombong ini Mas Bro. Nek gur mercon ABS e urung. Lah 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 lah. Lah wis iki wis keneng iki kok. Wis ora usah kok kan nek kokan malah darani ngapusi. Titik kuwi wis ndungkelok. Beh beh. Tenanan iki Mas Bro kayane Mas Bro. Man kok e wis kok delok enggak kok. Oh yo yo yo. Tancok ras mentah cok. Alegah, ora sudi. Brangkang. Lah ampun karo ngiler ngeces kowe ya ala ya. Iya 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 iya. Wes gede. Lah ning ning tak ning tak ning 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 tak. Iki blundung aku cok. Alah, gah mencolot. Mencolot biasane kaya bajing kok. Wes, kita saksikan keseruannya Mas Bro. Blundung. Yalah, wes wes wes. Wes. Sombongnya. Mertuan ABS urung, pokoknya anak gerbang tanah mikat-mikat manuk kan. Yalah, sombongnya, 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 sombongnya. Ah, kayak manuknya Mas Bro. Ah, engko nyamber iwak neng kene iki biasane aroma burun kuwi. Kae. Kae pulute kameramen kae. Kat mau nunggu wis enek 7 jam 7 dino 7 detik ora mencok-mencok manuke gur ngindar-ngindar. Taruhan e sapa sing menang engko sapa sing kalah engko koprol ning kolam ini. Alah gadul. Yo, taruhan nek dhewe, nek manuk yang kurang kena. Malah tinggal-tinggal yang kamu gitu ya ben lah sak siri dek ya eh kok motot-motot dulu nih cok kelolokan paling nguntal iwa kelolotan nih nguntal petok paling terah kolu cok mana sak jempol lah lah gue udah motot-motot dulu terah gaya nih kamu gitu ya gaya nih kamu gue karo latihan ngolor gulu ya eh gelom tak olor gulumu matamu belum dikantan ada olor tekak sih sana ngapain bongkok iya rapopo lek gelem tak gantungi lek rai ramen kancan ada pulau soro ya lu gue kan wajah-wajah soro cok lah aku wajah susah nanti ya itu targetnya Mas Bro. Alah wes nyerah aku cok. Lah ngopo? Buangi ya pulut teh. Lah ngopo? Oh, mau mencrok neng kene kok saiki ora gelem kok. Lah roh kaya ngene lho. Ah ngene iki. Oh, ngendok-ngendok. Lah kena tak omongi, lidine ketok.
Lah kok malah malah ra gelem entuk kene. Saiki nganggo trikmu wae jajal trikmu sing kepiye? Heleh heleh, urang-urang nyerah. Ngono jere are koprol ngolam jajal koprol ngono. Ampun tenan aku Mas. Bro pokoke lah iki lho mau nang kene iki lho dak iki saiki ora gelem iki piye jajal iki. Heleh heleh. Wis ganti trikmu wae sing jitu wi arman. Raine ngono. Umuke sak gentong-gentong. Nunggoni berjam-jam Mas Bro. Panggawa kowe iki yo dobol nek kon besang manuk iki, Cuk. Angel. Lho yo aku yo ndelok-ndelok nang TV sebelah kae masange. Lah dobol ora kenek nek ngono ngene lah. Carane mesang iki engko lidine tak cekeli manuke numbur. Lah alah-alah kowe ilmu apa meneh? Alah-alah-alah. La ilaha illallah lek domongi kok sik panggah ngeyel lah ya. Wis ora percaya-percaya to lha wis dipasang nang kono genah-genah mau menclok nang kono ora keneng arep dipasang nang tangan menclok dhewe iki apa? Loh alah-alah ora percaya men lho. Ora percaya blas. Panggah ngeyel manukmu pentet tak nggo give engko. Oh ya aja to cuk nek manuk pentet tak nggo give aku ya semaput aku. Lah alah ya makane aku. Penger tenan aku nek manuk kang antek mung. Manuk ngono kuwi reti cok karo lidi. Angel tuturane manuk ngono kuwi. Panggah kowe ya panggah kalah pinter nek karo manuke. Ya jajal butekne kaya ngopo ampuhmu kuwi? Ora grupuk tok. Ya aku ki ora grupuk tapi ya kenyataan. Jajal sik rasa anu. Siji loro telu siji. Wo lidine kudune pinter. Aneng-aneng masang manuk lidine dicekeli ngono kuwi gak menclok ning tangan ki. Leh wis ora percaya. Siji loro telu siji. Oh ya pitu iki san. Iki kok ngene iki Mas Bro ya, manuke mencrok dhewe ning ngene iki numbur. Ora percaya buktene iki lho. Pret. Ora percaya. Salah lampumu koyo ngopo? Percaya. Ngene, ngene. Piye carane iki? Lagi. Masuk peneng ngono iki cuk dek cuk. Yo peneng. Ayo, ayo, metu, metu. Heh. Tak ora metu. Hei. Metu. Metu metu cuk. Ndi? Oh ya. Panggau, panggau, panggau. Wei kalah pinter nek karo mercon iki. Panggau, panggau. Tenang ya. Lidine dicekeli menclok dhewe. Nek diomongi kok ngeyel. Dadi wae sing nunggu ning kono antek bokonge kaya bokong beruk. Lah kowe coba nunggu iki. Padahal lho anggar arep encelok iki. Wir ngono arep encelok wir. Ya pintar manuk iki. Ora sida. Iki. Pitu mesti nyamber sitok iki. Ngono ya tek iki model. Lah ya wong iki mulane sing pinter, nek diakali manuk aja gelem. Kudune ngakali manuk, Cuk. Panggah kalah ae aku karo mercon iki. Yalah. Eh. Nyoto ora? Heeh ya. Wis manuk tenan apa udut iki? Lho, iki. Mosok kudu manuk iki? Oh, manuk tenan to iki. Jadi itulah Mas Bro ya. Kapan dicurangi sama burung itu jangan mau Mas Bro. Ini nyata ini Mas Bro ya. Walaupun dia di lubang kan kenyataan Mas Bro ya. Lidinya saya pegangin numbur sini Mas Bro. Jadi Allah. Emang kita harus pinter-pinter Mas Bro ya. Ini burung ini Mas Bro, kapan dia itu ngelihat lidi pasti menghindar Mas Bro, karena dia burung ini sangat teliti dan pinter sekali. Pagutnya panjang, moncongnya panjang kayak kameramen, nericis kayak kue gitu. Kok cucu ya, waduh harus cucu mulu cucu rotaan yuk. Ya kaya kowe domongi ngeyel iki. Mengkilati apa nang Mas. Cukku rada ndek cucukmu lho padha rodoan. Padha kowe. Iya. Ya nek bentuke padha karo aku. Ning cucuke iku lho maksudku. Delok karo cucukmu padakno.
Jadi burung ini sangatlah teliti, Mas Bro ya. Telitinya dan jelinya itu minta ampun, Mas Bro. Kapan burung yang dinamakan cucuk udang ini sangat teliti dan tajam matanya, Mas Bro. Karena dia tipe pemangsa jarak jauh. Ini beda sama dengkek, Mas Bro. Kapan dengkek itu nyambar, nggak peduli ada apa, yang penting samber. Kalau burung ini telitinya minta ampun. Ini mau dilepas 10 kali juga balik lagi ke situ, Mas Bro. Oke, semoga bermanfaat dan menghibur. Pokoknya yang penting kopi susu panggaman, Mas Bro. Iki cul kene, ben melok rancane neh ya. Tuh. Rilek domongi ngeyel. Anu, ngeyel cekel ngene mencok dhewe kok. Nah, aku anggiku yo masang nang kono modek mencok nang kono. Yo dobol. Lidimu ketok. Kok yo jebulno roh kae. Ciu ciu menggok-menggok ngono.